Sing tuwek ditok nemburi dhewe kaya ngene. Ora plemben ora roti. Wedang ronde alegi rasane. Ora biyen gak saiki. Nek dadi penggede mesti sugiye. Ancene akeh batine. Jamu beras kentur nek penjabate bersatu rakyate makmur pinara ingkang sekeca mirengaken dolor kidungan kula pikir rakyat dolor saiki wis rumangsa lega sebab keturutan sing saiki wis tumata Bapak Jokowi Presiden. Sakseni wong sano gawa uga para ka Bapak Jokowi presiden sing kaping pitu piyaine dasar sume tur suge kuyu kabeh rakyate dijak bersatu saiki awes jumeneng di istana presidenan ngemban tugas netepi kewajiban uga gak lali.
blusak blusukan golek informasi delok kahanan aku uga blusak blusukan ala blusuk aku tapi seji tak pikir-pikir aku kok kudu guyu dhewe sing tak doleki bokong langsing bokong sing gedhe aku kepengen dadi wong soleh ngalor ngidul aku nggawa tasbih melok poso uga melok traweh penggawe aku mendem gak tak baleni maneh pancen bener tuture bapakku menungso urip aja ngumbar hawa nafsu nglakonono salat limang wektu besok nek mati cek padang dalanmu saben bengi aku sapa nang kiai wong perlune njaluk ulang ngaji maca Al-Qur'an uga kitab suci ya gak lali pikir saben bengi tapi menungso kanggonan lali aku dhewe sing wis nglakoni rong dina wingi gak iso tangi mergo mendem bir tak campur weski bareng eleng aku rumangsa kapok kancaku kabeh padha ala-ala ana acara ngono aku gak oleh melok mergo nek aku mendem terus lola-lola ana mong semanten sakiran kula saempoten dolor anyu mangga ganti ada si nom-nom karapu katanya prei wis tuwek golek sing nerusno aku arek nom-nom guru ngenek sing tak percaya saiki lho guru ngenek ganti anu bi acara ngene lak atik ngidung presiden barang mesti ini kan kudu berterima kasih matur nuwun kancaku kok sampe meluncat kaya ngono mikir kaya ngono mikir mbak anak yang ini lagi ya mikir di ngatasnya sulabi pikirannya sepiro ayo cek lantip pikir aku mau di pikiran komputer gelah nih tes kentes masa gak sungkan mbak wong mbak sungkan mbak aku si disungkannya apa ini pikiranmu ya tetep aduh ambil pikiranku tau sekolah ya sekolah kok alamu sekolahmu apa SMA. SMA kok sombong. Loh. Aku lho gak sombong blas, SMA sombong. Kulamu apa? SD. Lah kok sombong tekok ndi wong SD kok nyubungi SMA? SMA pirang tahun? 3. SD pirang tahun? Ya 6 ya 9. Lah iya sing 6 tahun gak sombong, sing 3 tahun kok sombong lho. Aja waktune sing kok gawe andalan iku. Makane danemu rendah. Ya. Dan ingsun pikiran komputer. Temen ta? Lah, pikiran komputer. Ge tak takoni iki. Lho takon. Nek pancene kon iki teman-teman pikiran komputer. Iso njawab aku nek takok ilmu pengetahuan umum? Tak pangan. Ilmu tumbuh-tumbuhan? Tak pangan. Ilmu alam? Tak pangan.
IPA. Aja meneh kok IPA, IP tak pangan. Si. Apa IP dipangan iku lho ngawur. Kowe segala pelajaran tak pangan, pikiran komputer. Nah. Saya takoni masalah matematika ya. Lho takono. 5 ping 5 piro? Selawe arek kok. 10 ping 10? 100. 3 ping 3? Songo. 100 ping 100, 1000 ping 1000 ditambah 12 ditambah 1000 ditambah 5000 piro? Lah iya kosa. Nek ku jawab ya apa ngercel takonmu. Dari komputer canggih. Lah gak ono pi takon ngono. Awakmu tak takoni ya gak iso. Lah sulapi ya tetep canggih nek komputere. Temen ah. Nggih. Sing takon aku 5. Selawe durung. Selawe. Ya sih. 5 ping 5. Selawe. 3 ping 3. 9. 10 ping 10. 100. 1000 diporo 5 ping 1 juta dijupuk 3. 12. Lah kok ngono? 12 ping 2000 didol wong 750 dibagi wong 9 pira? 7,5. Lah kok ngono? 7,5 ping 2,5 juta pira? 26. Lha kok sono bisa 26 jawaban nang gladrak. Tapi kan iso jawab tangge, gak kate mikir. Nang gladrak ngawur. Wis ta, nek kon iki sing darene Indonesia jenenge komputer canggih kalah mbek wong luar. Ayo gak iso. Wong luar ya nek mbeleh sapi, sejembe mbek wong Jawa. Contone ya apa kok kalah? Wong Indonesia nek kate mbeleh sapi nekakno tanggane kon jegal kon ngululangi. Ya ya sapi rasa. Tapi nek wong luar gak. Lha kok iso? Sapi dilebokno komputer del. Reng-reng diluk metu. Dadi pentol bakso. Terus dadi daging, dadi dendeng. Ayo sik kalah karo Indonesia. Kae biyen mulai Indonesia canggih komputere kae biyen maju. Apa sing ana? Contone? Apa? Bapakku karo ibuku. Lho, ya. Mlebu kamar bleng tanpa gereng. Metu dadi aku, dadi adikku. Canggih komputere. Gendeng iki. Lah wong pikiran komputer gak dilawan kok. Blakrak kaya. Lah apa blakrak? Kon di kulkas ta. Dilani bis lapi ngenek. Hai bang kulkase nggonku yo umbrukan. Duwe kulkas. Duwe. Berarti ngerti bentuke kulkas. Alah segi 4 rada dhuwur. Eh tak takoni. Kulkas. Kulkas ya? Heeh. Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas? Ya gak iso, Bi. Lho. Gak iso. Terus gak iso apane? Ah kecilkan kulkas kok iso. Terus apa karepmu lho? Gak sedeng lho ta? Ora sedeng. Aku gak takok sedeng gae. Ya terus? Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas? Ah gampang. Gajah dibeleh. Daging diirisi lembut-lembut terus dilebokno kulkas. Gak iso. Ya, gak iso. Lah kok iso gak iso karepmu apa? Tetep gak iso. Lah awakmu iso? Iso lho. Ya apa carane nglebokno gajah nang jero kulkas? Lawange kulkas dibuka plek gajah dilebokno. Yeah. Ya, ya paham aku, paham. Saiki aku ganti takon. Takon kita mangkat takon. Ya apa carane ngebok nawa dos nak jadi lo kulkas? Masa dia mengunu selali. Lawange kulkas dibuka, wedus dilebok nolo. Ora kenek. Lawange lo dibuka, wedus dilebok nolo goblok. Ora kenek. Lo kok gak kenek? Lah mereka nak gajahmu nang jadi lo meng. Pikiran komputer ndak? Komputer, komputer. Aduh. Kudune dibuka gajah ditokno, wedhus dilebok, terus ditutup. Lah ditutup. Oh iya iya iya. Oh. Iya ya. Iki acara apa iki? Lomba. Lomba apa? Lodruk ngene kok. Mari iki ya nek lomba iki. Jaranan. Lah apa jaranan? Duduk lomba apa? Lomba sekai kewan kon lomba. Di lomba apa iku? Loh, lomba balapan yu. Salas. Salas dikelompokno. Sing menang playune dadi ratune kewan. Wah, ana acara ngono. Kewan salas ngingoni kewan sing menang ku mau. Lah saiki aku takon. Kewan apa sing gak iso melu lomba? Ula. Kok melu? Bidang. Bajik melu. Kancil. Ajik melu. Gajah. Ijik melu. Lah nek ngono ya kabeh melu ya gane sing gak melu. Ya ora enak sing gak melu.
Kewan apa sih gak melok lho, wedhus. Wedhus iku playune tambah banter lah, apa gak melok lho mbah iki lho. Lah mergo jek nangkul kasmu mang apa? Tok nota, jek iso melu lomba. Ngono karo pikiran komputer. Tes kene srekalan terus kon mbak aku iki. Ora temen-temono. Ngomong mbek kon nang oleh uman gak temen-temono. Kalah kok emosi. Bar lho. Golek wong nontoki lho. Lho, ngapa niku? Lho, kula gendong mawon. Nggih. Nggih. Jenengan jenenge mriki. Nggih, liwat mriku, Bu. Mriki. Nggih, nggih. Monggo. Iki mawon saged. Tes sapa? Golek sapa iki? Ibu sing genah ya sapa? Monggo. Iki mulo. Tes, iki sapa, Tes? Wis ngerti ya sapa, gak mulo. Bojomu bae ya dudu. Ah, lah bojoku lha pokok Mas, kula jenenge mriku lan opo? Walah, wong goleki weduse. Lha apa goleki wedus? Lah goleki kulkasmu meng. Gedeng. Lha apa goleki weduse? Mulai tak ana ta weduse sing duwe cek gak bingung. Kowe munggah tenan, Tes. Lho. Wih, munggah temen bi. Munggah temen. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam, Pak munggah temen. Wong ndi, Tes? Nuwun sewu, nggih. Ndi yo iki. Kula Maijah. Maijah. Ijah. Oh, Maijah. Wah. Kula Sulabi. Nggih. Niku kanca kula kenes. Kula kancane Sulabi. Oh, nggih. Nggih. Namine? Nami kula Kentes, ya. Anu, badhe tangkep. Monggo. Jenengan lek ngidung kok pinter. Pantes apa anggotane niki Dika? Nggih. Kula niki dagelane. Iki wong ndi to iki jane? Iki wong ndi to ya? Sing genah ya sapa kok sapa? Saya mau kula pamit nyuwun tulung ngoten dos pundi? Monggo. Tulung apa dos? Monggo. Wonten badhe tanglet. Oh, nek jenengan niku anggotane Dika, mesti tepang kalih sing dadi Joko Sambang. Oh, lakon winginane niku? Kanca kula niku. Saestu. Namine Mas Kabit saking Kandangan Kediri. Asmane sinten? Mas Kabit nek jenengan niku nggih mboten sepira. Kanca sak rombongan. Upami kula nderek titip purun sampean. Lho. Lho lah nggih. Nggih. Napa? Iki kula keng Matahari. Niki oh, kagem tekok toko Matahari. Sing dados Joko Sambang. Niki dipun paringaken kula keng nyampaaken tenengane sing dadi Joko Sambang. Nggih Mas Kabit niku. Ah ampun Bu, ampun. Kok ampun pripun to sampeyan? Ampun. Ampun. Ampun pripun? Ampun kuwatir, ampun kula. Ampun ngoten niku ta. Nggih. Kula nderek kok gak diwehne aku yo padha sing nyasar saking Bu Ijah. Kalih nggih saking Mak Ijah kemawon. Mak Ijah. Nggih. Wakean kaya ngene. Yo disampekne pitung wong ora eleke bi. Disampekne. Kok sono kok kaya ngene yo jekene sing bimbang ludruk yo. Iki taun pira kejadian sing bimbang ludruk. Nuwun sewu nggih Mas Labi. Kula nderek titip niki nggih tuku bensin mawon. Lah bensin Ibu, Bu. Ponto damel panjenengan nggih tuku bensin ngeter niki lho. Ngeten. Ning kula mitungkat. Nggih. Malam Minggu kula rantos ke griya kula. Sinten niku? Mas Kabit. Oh Mas Kabit, kapure sowan ten ngene Ibu. Malam Minggu. Nggih, Mak Ijah alamate wonten. Nomor telepone nggih wonten. Oh nggih. Seneng. Nggih. Kok ngaten nggih? Nggih, matur nuwun. Sami-sami, sayang. Nggih, matur nuwun lho, Bu. Sami-sami. Anak pareng. Nggih. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Bu. Nuwun sewu. Sing-sing. Wong loro. Nuwun sewu sak derenge ampun ngatos duka nggih. Mboten kula lek kalih sampean niku mboten badhe nesu, malah kula suweneng banget. Jujur mawon nggih. Lawake kale kok amplang setunggal. Ngomong kancane loro wae sita. Oh niku ta. Nggih sepunten niki lha pikir kula wau lek kula panggil namung tiang setunggal. Nggih mboten apa-apa. Lah nek ngono ya mbo. Berarti usahamu sukses iki. Pangapunten kan yo ngoten nggih. Nggih tumbas bensin. Matur nembah nuwun mugi niki Gusti Allah ingkang bales. Nggih. Aten nggih Pak Sulabi, kula matur nuwun nek kersa sampean yo kampir nggen kula enten alamaten. Nggih. Suwun ya saderenge. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Piye? Iki diarani gaplek pringkilan iki. Wis tuwek penekan. Tuwek cek. Eh? Piro? Lah mung dikai piro? Gusti Allah pangeran nyuwun ngapura. Iki oleh apa?
Lah dikira nek kon iki putune getuku es ngono ya. Arek cilik ya apa getuku permen iki. 100 ya. Lho wis. Alhamdulillah rezekine. Ngene lho dadi pemain ludruk. Dadi wong seni, seniman. Dadi pikir aku lho. Napa? Biasane wong nontok nek titip barang utawa pakaian utawa panganan nok pemain ludruk, biasane kebimbang kudu seneng ludruk. Kate ora iki lho. Muka lo kaya apa nek titip ngene berarti yo kebimbang temen. Jelas kebimbang. Senajan pelakune gak rupane ganteng, ya. Potongane gak oleh, tapi penampilannya dadi prancip, opalane lakon dadi Joko Sampang. Api cara ngrembang api sembarange senengi wong dagel yo dagel sing temen cek disenengi wong cek dibimbangi wong ngene iki ngono lho ya tapi sewi sapi endi wong sewu dalane mah disyukuri ae ngono lho enak awake sapa halo halo gak kena dirasani bet dawa umure ngrasani karo aku ta yo ngrasani api rasane api dawa umure tak ceritani iya iya tak kandani oleh rezeki senajan rupane sampean nuwun sewu yo ganteng sampean timbang aku. Penampilane hebat iki enek sing kebimbang mek sampean. Aja goro. Lha apa aku goro mek kanca iki lho. Sampeyan metu aku sik pirang dina sih? Kok pirang dina ya apa mau kelet ndero gedhong yamono yamene kok pirang dina. Lah ya maksudku lah petu jek pisan iki. Kok iso entuk rezeki-rezeki apa? Wangi munggah mrene takon sing dadi Joko Sambang winginane sapa sampean? Aku. Lah sing remo winginane sapa sampean? Ya aku ya. Titip Pak Sulabi iki sampean kekno sing dadi Joko Sambang. Malah malam Minggu tekan sowan nang omahe mrono. Heh, mestine sama yo ngerti sih. Apa? Penampil aku mau arane apik ya apik, elek ya elek ning nyatane ana wong sing goleki bingkisan kanggo aku. Berarti kebimbang. Kebimbang. Seneng kare sampean. Yo. Ning termasuk peno iki mlebok neloropan karo aku. Lha apa neloropan? Lha apa? Sing tak kuwatirno, iya to. Bingkisan niku bek menawa kuwi jurune isine sing ora genah. Gak genah ya apa? Maksude yo pomo bom meledak aku mati terus bojoku ya apa? Saiki pamane iki bareng gak genah. Iya. Lapong kek alamat jelas lho iki lho. Bu. Bu Ija. Bu Ija. Bu Ija. Utama Mak Ija. Lho iki lho nomere alamate. Lah. Delok iki. Nomor 5. Iku pemene gendah kok. Lho iki ana dhuwit 100 ngono sampe. Kayakno. Belari ngot nah. Jalan Mawar RT 3. Masa gak bener? Nomor 5. Nomor 5. Nah. Saanane pakaian iki niki lho, Mas. Niki disimpan sampean. Iku temenan ta iku. Lah nek gak temenan ya apa sampean iki lho? Lah masa aku iku nukok karo sampean. Iki percaya ini percaya kok bisi tak kuwatirno kok gak sampean ngapusi karo aku. Nek masalah alamat kan kena digawe. Yo gak kedes tuwek kok ngapusi. Pak nyapain gak? Tak pen. Yo aja. Lah, saiki sampean tompo malam Minggu kok teko nang omahe Bu Aija. Bu. Malam Minggu. Bu Aija apa Bu Ija iki maksudnya? Iya ya, aku teko merono. Iya. Malam Minggu. Iya ya. Iya. Tepat kali aku tak dal merono ae sale nang omah. Mengko iki kok malam Minggu. Iya iya ya. Heeh. Tak iya iya ya. Mah rezekine, rezekine. Ya apa? Dadi seniman nek panjenengan lambete gawe ki temen apik. Nek panggung ki apik, akeh sing nyenengi. Penggemare akeh. Ayo tak latih kan supaya kan dadi koyok ngene kabeh iki lho. Masalah rasukan sing ninggih ngremo awak dhewe. Walah. Iya iya, aku sampe lali aku durung matur mbek ibu e. Aku sampe lali piye to, Mas? Iya iya, jane wong nungso kan yo lali, Dik. Kok nek ibu teko awak tak matur. Ya apa ya apa aku iki perlu ya? Sama sami. Duh. Ya apa sih aku tuh perlu e? Bu. Rame ae. Pilai Masku delok ta. Kuwi ora rungokno kok rame ae. Lapor sampe adikmu ku lapor. Ngeten lho, Bu. Yen napa nggih kula kajenge matur kali sampean niku. Ewo sapeke ewo mungkin nek nang disetujoni, tapi nek boten niku adek kecewa, Bu. Sik ta. Apa njaluk klambi, apa tuku montor? Boten. Ngeten lho, Bu. Kula kali adik niki gajar nari ya. Ten sanggar. Lah niki
nyuwun rasukan ngoten lho, Bu. Setan. Lah kon kabeh ku gajar nari ndok sanggar kok ndak ngomong bareng ibu. Eh niki wajine ngomong tapi kula niki badhe ngomong, badhe mboten nggih sukan kok. Lho pater niku mboten setuju ngoten lho. Wedi ta? Nggih. Aja ngono, Nak. Nek kon kepengin gajar seni, ibu ndukung. Saestu, Bu. Lho 100%. Bagi nopo? Kula niki arek Jawa Timur, Bu. Kula mboten seneng, Nak. Kaya big band, nopo disco, kula kepingin uri-uri. Nah, ngomong gitu, nari-nari sing nopo Jawa Timuran nih lho, Bu. Nanging kendala namung setunggal lho, Bu. Nopo wi? Kula dereng gak ada rasukan remong. Nah, itu, Bu. Nek bab klambi remong, kuwi gampang. Duh. Sing penting nek atimu niat, mantep mantep pengen sekolah joget. Sekolah seni ana ing sanggar. Ibu nyekolake, ya. Ping pindho, nek mengko ibu duwe kanca sing bisa nglatih remong, kuwi malah langsung praktek. Ngoten ta? Tapi setuju Bu niki. Setuju Dik, Ibu Dik. Lho yo gane. Monggo pinara, Pak. Lho sewu lho. Kene gak apa-apa, Mas. Mboten mriki. Monggo monggo pinara mriki kenging mriku kenging monggo sedhekanipun monggo mriki. Sewu. Dewi. Nggih, Bu. Nek peka gak pakaian remong kok gampang. Nggih. Alhamdulillah. Sinten Bu niki, Bu? Kok tepang Ibu? Iki kancane Ibu, iki pemain hebat. Kancane Ibu, Ibu. Kancane lompo kali niki. Kancane lompo sih, Bu. Ibu favorit penggemar. Pemain ludruk. Oh ya ampun, pemain ludruk. Nggih, nggih. Remonge pinter. Lah kebeneran nek niki, Bu. Kuwi cek digajari. Tak undangne pelatih remong ben langsung praktek. Iku ben sing salah sing ndi, sing bener sing ya ngono. Lah non sewu ora ngaten to, pangapunten kok kalem kok. Mboten napa-napa. Anu panjenengan kala wau sampun dipun aturi Pak Sulami. Nggih. Menika kala wau kepanggih wonten dalan. Atur menawi kula kedah suwan iki ngaten lho. Niki lho anak kula niku lho pengen sekolah remong. Oh, ngaten nggih. Temen ta, Dok? Kula kepengin banget sak. Lah sampe kula mbek yen kula kepengin remong. Lah menawi ngaten Bu napa saged diwiwiti niki sekedar mau untuk pementasan wonten niki. Lah nggih monggo malah. Terima kasih kok beneran ta, Bu nggih. Niki kira ben sistemna. Nggih, monggo monggo. Sistemna, Mas. Nyacang, nyacang. Apa-apa ta wong pancen yo kasih gajah. Cek sandange sih. Cek sandange, sandange. Ndak. Bu sing neliti kok. Wis siap. Nggih, niku sandange bangun kereta kula. Bu, nun sewu niki hanya pemintalan sekedar kemawon, lah mengke dipun benahi wonten sanggar tari. Kula nyuwun garis pokok mawon, sing penting siku. Oh, ngaten. Garis pokok penting siku. Nggih. Mangke lanjutanipun gampil alon-alon to, ngaten kelakon terus ndak. Mas, perlu. Iki tayo nopo? Lunggo sik wasi. Oh, diwasi Mas. Diwasi sik, nggih nggih. Mengkel pun saja pikiran sampun pas, nggih saged. Oh, nggih nggih. Monggo, Pak. Ora, nek kowe tak gelem
enggak, siku. Masku. GBC. Lekon, sikile sik kaku, sirahe sik kaku perlu dibenahi. Ah, kaitane kaku buku sik wis lemot. Lah, kaitane kaku lemot. Ah, iku wayahe dijebrak. Penting laminya ta, Bu? Sing penting belajar le. Nggih. Dalam mati lahir batin kepengin iso ngrimo mesti iso. Mesti iso. Nyuwun sewu. Loh, anu Bu, jame latihan kula ya sanggar ini. Oh, ni sanggar. Nggih. Nggih ngapunten Mas, nggih. Buat kanu ta, nggih. Nggih, ngeten. Nggih, nggih. Aja ngebut-ngebut ya, Ga. Nggih, nggih, boten, boten. Hati-hati. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pangapunten, Pak. Nggih. Pangapunten lho, Dik. Pancen yo anak-anak kula niku manja. Barang apa sing dikarepne kudu nuruti. Nggih. Napa malih niki duwe dhek niku nggih cita-cita pengen ngremong kula mongkok. Lah. Termasuk wong tuwek niku hanya tut kuliah dayani. Nggih, Kanjeng. Jenenge anak. Kalau tamu kok ya gak pantas. Rizki menisan iki. Ana tembung paribasan cincin-cincin gak lung teles kudu tak jugure pisan. Terus nyandang penganggung iku koyo ngono celanane melorot kabeh, kemul gak dikemuli. Apa maneh sing koyo ngene iki nganggo lampu-lampu ijo, monggo lampu ijo iku kudu terus. Hehe tak sudore titik lampu. Lamune peteng ora nek wong ngeruh. Monggo bali omah kene iki ora ana siji loro mung kajaba ibu karo aku putrane nang sanggar tari. Manisan iki. Sembuh masa bodho, Bu. Kita sopan santune wong lanang mlebu kamare wong wadon apa meneh kok iki rondo
apa karung sampean? Apa cita-cita sampean? Sama tengah sederot. Seni.